Faedah kaping 5. As-salamatu min suhbatil asyrar. Khalwat niku duwe faedah. Jalametke kula panjenengan sami ora kekancan karo wong-wong sing jahat. Nggih. Mukhalatul aradhil campur karo wong sing asor, preman, tengi. Biasane sing kaya tengi iki bajingan. Nggih. Nggih, lha niku ngetel sawal golongan sing ngoten-ngoten niku. Padahal campur karo asyrar karo aradhil niku gawa fasadun adzim, kerusakan besar, khatarun jazim, bahaya besar. Nggih. Niki secampuran masyaallah. Mula wonten hadis, nazarul jali isu kama salil kir. Kanca elek iki kaya til sing dobong kae. Nak sampean cedak kecipratan tire, nak ora kecipratan terpengaruh ambune. Nggih. Jenengan wis ninggalke til niku manjing omah ambune sih kekopo. Bahkan wis dikumbah ambune urung ilang kok. Kudu dikum kuwi kae rinso dicampur pewangi. Nggih. Pengaruh niku. Kanjeng Nabi tau nek hadis liya inal arqa dasas. Marane asli irqa niku keringet, keringet niku dasas. Nular. Nggih. Goleke bojo sing apik sebab keringet kuwi nular. Nular, nular niku ya nular. Ana kiai ali toreko. Terus nyadarke wong bekas begengge. Terus tobat begengge niku. Dipingat toreko. Khusuk zikir. Apik niku, Pak. Akhire duwe anak. Lah anak iki lanang tapi wateke kaya nom-nomane mbokne. Hah? Ber. Ya ini ku nangis ya Allah Gusti. Niat kula niku sae. Jebule kok ngeten. Jebule ya bener apa dawuh Rasulullah, innal irqa dasas. Keringet niku nular. Ana lha niku keringet niku nular. Kekancan niku, kekancan Allah sing apik. Keringete engko nular. Keringete wong apik nular karo wong sing cek. Ngobrol bareng niku. Nek ngomong karo wong elek ya nular padha. Nggih. Lah nek jenengan niku numpak bis terus dilarah jejer wong ora apik ya mboten nular wong sekedap kok. Nggih. Kan pertemuane di dalam bis tok niku kan. Bar niku kan mboten terus-terusan to nggih. Nah, yang mukhalatah itu kan yang bidawa min wastimrarin terus menerus, Pak. Sampai nonton bola bareng melu keplok-keplok. Tapi kan mun nonton nonton niku fokus pikiran kita ke bolanya bukan ke manusianya gitu. Niku boten ngaruh niku. Numpak sepur bareng. Nggih. Niku faedah sing kaping gangsal. Mula Sayyidi Abdurrahman Al-Majlul Dawuh Al-Jalsah Ma'a Ghairil Akhyar Turdil Walau Takunu Sofian. Lelungguan karo wong sing ora akhyar niku ngasorke senajan lelungguan sing apik. Ya Allah, lelungguan sing apik iki Sofian iki ya lungguh ning kon walimah bareng niku lho. Nggih. Merana sampean tak lungguh mikir sama sing bakal jejeran nungguan. Ya. Sampe arep belet mayit dipikir sapa sing bakal dijejeri. Saking kiai kok dikubur jejer bajingan niku. Kiai ini arep leren ora iso leren. Tangane digebuki terus karo malaikat. Niku mboten. Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu pendiri madhab Hambali, la tudfanu kafirun fi maqbaratil muslimina, la tudfanu kafirun fi maqbaratil muslimina, mayit kafir
ora kena dipendem ninggon makbaroe TPU-ne kaum muslimin. Wala tudfanu muslimun fi makbaratil kuffari. Ora kena mayit muslim dikubur ning pekuburane kaum kafir. Masake alek ra sing duwe toko ini sepiring keluargane Buddha alek mati Islame tenanan bangun musola cedak kiai ahli zakat ahli sedekah dijaluk wong kampung ora entuk tutup Pak dikubur teng Solo Tiga ngono sakit Pak. Ya wonten sih. Tapi kan dawe ulama iki nak ngubur iso dijejer. Kapak-kapak yo mireng lah. Ngene lho nggih. Kapak-kapak yo mireng. Ya menurut kae Imam Ghazali ngutip Malik bin Dinar kae. Innal mauta al-mu'minin fi kuburihim yatazawarun wa yatajalasun wa yatakallamun. Wong-wong mukmin ing kuburan iki yatazawarun tilik-tilikan karo kancane. Wa yatajalasun mujalasah jaduman. Wa yatakallamun omong-omongan ngono kae. Iki sing mukminin tapi nek sing ora ya ora kober, Pak. Sing mukmin kan nganggur ngono kuwi, Pak. Ora kerasan ya duran tilik kancane. Piye wae sampean. Tapi wis nak ya takallamun, ora mungkin ya takallamun fi dunya. Ora mungkin ngomong ke dunya, Pak. Ya ngomongnya ngomong ke kiriman aku untuk kiriman tahlil, untuk kiriman mana? Nggih, untuk kiriman khatmil Quran, sing to ngomong ngono iku. Allah Ta'ala paring wahyu datang Nabi Daud. Ya Dawudu mali araka. Ning apa sih kowe-kowe? Kalimat bahasa Arab mali, ma istifham, mubtada li khabar. Aku kok weruh kowe ngono kuwi, kok ngijen kuwi. Muntabidan ay munfaridan. Wahdanian ijen. Nabi Dawud jawab, ilahi, ya Rabbi, kadang yani dibuang. Kula mboten seneng kumpul tiang kathah krana pengin madhep nang jenengan. Allah Ta'ala dawuh, kun yakzanan wartati li nafsika ikhwanan. Kowe aja ngijen wong melek kumpul aja ngijen. Kowe kudu duwe kanca. Nggih. Kowe kudu duwe kanca, cuma milih-milih kanca. Berarti urip ora kena tanpa kanca. Ini gak mendukung kanca, kudu milih sapa sing kudu tadi kanca. Waku akhir la yuafiqa ala masyarati falatas habhu. Kanca sing ora nyocoke kuwi marake demen marang aku, aja mok kancan, aja jek ke kancan. Nek ana wong dijek ngaji ra gelem, dijek zikir ra gelem, demene dunya terus aja jek kancan. Ngono lho. Aja jek kancan. Fa innahu laka aduun. Wong sing kaya ngono ki mungsuhmu. Dudu kancamu. Wong sing kaya ki mungsuhmu, senajan ponakanmu, senajan omahe jejer karo kowe. Bahkan nek diteruske senajan dhewe sok munjung kowe, nek botone kok sarung, nah niku maksudnya. Ya keterusan terus terus. Ora ana ra kesimbir kabeh malian. Lewat Twitter. Wong sing kaya ngono kuwi hakikati mungsuhmu, dudu kancamu, dudu dulurmu. Yuk si kalbaka, dewa ini marake ngatos ke hatimu. Wayu bae itu kami ini ngak dedek kue atas sama aku. Berarti kesimpulannya dari Allah Ta'ala, kita menikah kedah kekancan, cuma kanca sing dije akrab-akraban, mukhalid-mukhalidan, kudu dipilih, kudu sing dorong kita demen ngaji, demen zikir, demen ibadah. Nek ora dorong demen ngaji, demen zikir, demen ibadah, buang wae. Cek Pak. Eren tiyang takon kula.
Bayai, ini yang mendiamku salah kali kula. Terus pengin jalur ngapura. Nalika pengin jalur ngapura dalil, Gusti Allah Ta'ala mau ngapura kok kowe ora gelem ngapura. Mula sekabeh wong nek salah kudu di ngapura. Niku jawab pripun kula bingung, padahal ati kula sik lara niku. Lha bener iki. Lha yen delok-delok ora kena dibuka rata.